neng barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumahku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum neng ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picesa? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picesa? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to ngene. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung bisa kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Kok anak-anak ditimbali sowan beda karo adat sabene. Mongko adat saben iku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak. Ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedakan menika. Bapak kok lumpuhke anak-anake kersane napa? Kepareng Mbah Baron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pinggalipun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra ragil, Bapak. Kemareng kula nggih nyadong dawuh kagiat raosing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Yo kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi? Menapa badhe damel kelaparan menapa? Kemareng ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika. Gong ora. Menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat? Menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anyuwun ngersanipun Bapak nderek badhe dipun paringi pinten kemawon kula namung nderek. Nek wong nyadong timbalan ki nganglungake jangga nilingake karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong ki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jangga nilingake karna, aku nglumahaken asta. Nyuwun peparing dhateng sampun Bapak. Mugi pareng Mbah Baron ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sabiyantu dhateng putripun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten telenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak. Kepareng Mbah Baron ingkang sejati sengking Purwa, Madya lan Wasana. Kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh. Mugi parenga Bapak paring dawuh, Bapak. Andra ingkang kosike ora ngawur. Sing suluk men dalange wae. Monggo Bapak kula aturi paring pangandikan.
Nek ngrungokke tembunge Bagong iki nek wong ora kulino mesti gampang nesu, gampang emosi. Nek gandeng bapak iki wis kulino, tembungmu mau malah nglipur atine bapak. Kene-kene rada maju. Aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan. Lolo Gareng Petruk apa dene kowe Bagong? Andra ingkang puspita kasiring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras renaning driya tak kandhani aja to kaget ya tole nek to anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita mbuh Sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sakbaene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah Sasmita ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah nglumpuke masyarakat semenake kok ming rembug impen to Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem utawi tiyang nindra utawi tiyang sare. Tiyang menika menawi boten ngimpi menika malah justru le turu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning bapak ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, bapak nyumpen napa kok semune bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, bapak ki ming ngrembug impen. Ngimpe apa ya Pak? Engko tak tilene ning 1001 malam. Andelora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe iki dilareni tok kaya ngono kuwi mula kowe iki keluargamu murat-marit duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting ki don kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas, ora apa-apa.
Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki piranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun prisa bapak niku ngimpi napa? Impenku kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun. Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti. Impen titiyani utawa kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso kelakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge impen titiyani. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyani iki ketonto gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Mergo aku seneng rodeke ra kelakon nek truk dadi kegawa ngimpi. Ayo kuwi. Kuwi jenenge titiyani ya, Pak? Titiyani. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh, tenan ya. Kok tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sindan jenenge Orisa. Saiki wis ora meteng Netra. Ana wonge. Ya wis ben. Kuwi titiyane. Lah gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekaning jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung duit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpukke anak-anake cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak cokot. Ku mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolomen muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Kok ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak iki nuwun sewu, ya suwane wis semono. Ke widodari ki ayu-ayu kok. Monggo widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran karang kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang iki ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing karang kadempel.
nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang Kamukten Cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole monggo miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek. Iki dudu sasmita sing ora prayoga, ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik, sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Ento dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng. Wahyu bakal tumedhak mrene kok. Wah, jan lan apa wedok? Lho sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lan apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wah, Wahyu bojone Nugraha. Udu. Wahyu kanugrahan iki tegese kae lho wis tau urung cerita Wahyu Cakraningrat. Urung kok. Oh. Sing ngertani Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makutarama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makutha ya apa? Makutha kuwi agemaning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makutarama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to Pak critane. Iya, Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para Raja Nerpati ingkang katak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka 3 mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan Ponokawan. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra rupita kang reribeti sidemadaning pendaping Paduka Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken pandyanipun iki Lurah Semar Badranaya tinampi sangganing para warga sapadukan Karang Kadempel ndadosaken tintrim madyaning Padukan Karang Kadempel tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Lurah Semar Badranaya wonten ingkang nggadahi pengajap mugi gegayanipun Lurah Semar kasembadan ndadosaken tintrim madyaning Padukan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah datan musik kasaru geger Jawi apa to kang dadi darunane ora ana kawula ingkang mrengkang saking pranataning Padukan Kejawi namung rawuhipun lancur Pandhawa nenggih putra para Pandhawa satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni Sumawana Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Abimanyu miwah Raden Hanantarja Dumraja tanpa harapan kaya kaget kang samya mulat marem ya Truk
arep mingsak nyawang kowe. Awak dhewe yo ngerti lair Ndara Wisanggeni biyen piye. Awak dhewe yo ngerti lair Ndara Antaséna biyen piye, lair Ndara Garkaca biyen Ndara Abimanyu piye, lair Ndara Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Tru. Heeh. Aku kelingan jaman lair Ndara Gatotkaca biyen ya. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijedi dijer awake, balunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Tru. Ha ya iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung apa wesi, Tru? Dadi wesi kabeh. Marang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antaséna biyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wo. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antaséna iki lair endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kowe iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antaséna iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi eneng lakone. Ora kon durung lair sak. Kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesti ana sing nyetel HP ya, Tru. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, gawe seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antaséna wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Garkaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar. Nggih kula tampi. Ndara Abimanyu. Iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku, aku ngaturke bekti. Siwa. Nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antaséna bekti kula katur, ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Garkaca, Ndara Antarja bekti kula katur, ya nala garing tak tampa. Ya nala garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antaséna bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Garkaca, Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ya Gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antaséna, Ndara Garkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotone ngentek wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong mak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kacret sithik-sithik. Bagong ya sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun Ndara-ndara kula lancur-lancur pendhawa menika keparengipun Kakek Semar. Bloko suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antaséna nalika semana tak kanthi saka Ngrandu Gombala, Kakang Garkaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Panggih sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani mitra sasmita ingkang tak tampa, Kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka
Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar kaperbawan marang dayaning Sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem, atine ingkang padha nampa sarta antuk Sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka pitunganing wis anggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere Raja Majapahit. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Majapahit. Sapa, Pak? Ya kowe kowe. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare bener karo apa sing tak gagas, bener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan kula pepindhan ya Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae Kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya, kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono Kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal nggayuh pusaka 3 tak baya marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok tom kosong? Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ayo nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kira iki engko tak ngenekke kene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten samawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang Negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning Negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang sagu marang Negara Ngamarta. Nyuwun ngampil Darma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara Wisanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garukaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki.
Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngarake aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tengok-tengok kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Dasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku yo masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Ana kuwi waras. Madang kok jur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Kowe lak tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Truk. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora diutek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana tarlen ing kumarenggeng samya pirembagan datasakeling mangke dumraja tanpa harapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe mangling karo aku? Mboten, lha ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Premban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Premban. Slamet tekaku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taringku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Premban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Petro Kancong bolong natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tamanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tamanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho, sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tamanana ya, Nger. Tak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tamanana ya tetuka. Kula pendika jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya Antarja. Pangestuku Tamanana ya Naka Baginda. Kula pendika jimat paripin dayanan ing kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tamanana ya Abimanyu. Kula pendika jimat paripin dayanan ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tamanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Kating-katingmu iki. Kating-katingmu iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Awaturake bacaku. Wah, suara gede banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, jual. Kok iso gede, Gong? Mbah iki yaene gede dhewe, Truk. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iya.
Aja gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa pigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh iki ngene ya Semar. Mlataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeken marang komandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Dana ingkang wigati sowan ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Dana ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku nang papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ning Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa. Lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakal kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang mboten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku Kosin
bali marang negara Astina. Oh, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Astina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Kong mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti kok aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet meng kari flotrok. Dengkul wong locok to kan. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli dirna. Oh iya iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Astina iki dhek iki pujangga. Nang Astina dhek iki wujude guru-guruning para Kurawa. Nang Astina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetokke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ah, ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brana Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik walik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya aku wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora. Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duwe, duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir.
Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip ning alam padang ki sing utama ki ming bondo donya. Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita aku idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi lagi ya. Pak Toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo brana picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer brana picis boyong karo Semar, anake rage sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nah gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katikean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis sijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ra yo ngregeti ta. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut ya. Lakon macan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna lho piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki
arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendelik iki? Wo, setan ya ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Ndek, Mbok. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong. Batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakang nek kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit joge njaluk pamit jiwa Semar. Aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger karang kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan karang kadempel aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tantrimane Antasena aku yang saguh gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu. Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati mbesmi marang karang kadempel. Luwe-luwe karep mbesmi marang karang kadempel. Kawula karang kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoki ngaradan Pak Desurtayu kundulura yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balekake marang Pak Desurtayu pecah dadamu gletho siramu Pak Desurtayu ayo Thank you.
godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa semantri aja kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngemot ambekan. Wis, pun. Meneng wae yo. Nggih. Ngapa tambahan sing tenanan, ngapa tambahan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi, bathukmu templekno lemah engko rak bablas. Bablas sak nyawane ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. Basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya, bapakmu kene. Tenjangane ora. Pendhita macem apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep pecah sirahmu. Pangko tayone negane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedhawa cacake Kalanjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja banget. Ketiban tumbak, endi tumbakmu urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungano dadamu nya. Wih, dan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngondak kena pegaman, nang ati kowe kena pegaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok reng. Ajare canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok gleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampuk. Rasa gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang, Gang. Wedian. Gang. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak goleki mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
Ana apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. Ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane Mabura. Carane sikile getruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Leleng saiki. Wah! Sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmo. Oh, biar. Wah, geleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman rek. Lek tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah itu bisa. Mumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Arep ngopo? Ngincen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ngambles bumi, monggo ambles bumi wis dinggoni Bagong. Monggo Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, mati. Wah, iku wis apik. Merem apa-apakan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lan ora tau endo. Panjenengane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang Petruk. Aku ki putune Diwaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajan anak-anak Semar legane. Kon Imbles? Kon Imbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilen nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, kok nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja bareke Gong. Wis kowe ra sampeyan.
Santai wae to, kowe tak sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kae. Ora jeneng aku ra wani iki. Gong wae wae. Oh, kok kandhane kaya ngono. Doglut neng bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi. Waduh, iki aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangken ora. Ayo, Patih sengkone ora nekuk penjarin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles kondir kantor. Solare entek apa ya iki? Kok wis ra gelem banter ya? Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak plok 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 plok. Man. Piye? Dicebloke sadodo, Man. Ceblok kira sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Nek ati bisa diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot bisa diceblok karo Bagong. Ngatur-ngatur wani atas-atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Bagong keceron iki lene blok iki. Ning lene ancamke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Mas. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelot kowe. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh meng katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balik iki, Gong. Mah. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinal kok mempenge ra jamak-jamak ora. Lho, keterangane katur sak kathoke jero. Ha iso. Sengkone iki pate kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Senengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti.
Nah ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ah iya ta, lho gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang ngono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok ming tekan semene tok. Kita isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeblok. Woi. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya, kakek lu bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing kaki sawika ing dene terus. Koten prayitna semuriris kabalik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Boten manggihan setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Anggir Wisanggeni katuran karajan rawuhipun nggih. Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman. Kula tampi dawa sami-sami. Anggir Antasena wilujeng rawuhipun Mak Cilik Garpuruji slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur ya Mak Cilik. Kula tampi dawa sami-sami. Raden kekalih dipun sengecaken anggenipun lenggah. Siwa mati Udawa ya kaya sura-sura kepenak praptaku wae. Pak Dipati Udawa iya kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndarawati Pakdi Wisanggeni. Siwa Ndarawati ana dawuh sumengko pengawak Bodrandamar sasi gitu anamung wigati sengkan-sengkan sowan ing datan pepuyan
ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu Ndrawati. Setemene ngene wae. Saman kursane Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing Solo Geni, sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggah ing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndrawati. Ora ana pambiyantuning wakmu Ndrawati tegese piye nggih? Merga syarat sroning ngendikake dening kakekne Semar bakal lakon penjangane gering bayu wahyu mapan ning Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ning negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semaga lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Ndrawati. Mula wae sowan kowe iki wale-wale apa? Tanur lho kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wae Ndrawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitraning astaning asta jagat wasane ku Bathara wayah para jagat wisanggeni aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget nggone ngasorake marang derajating Tanata Ndrawati. Ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadiwatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Tanata Ndrawati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mongko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang keduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndrawati. Mula sing gedhe pangapura ya wisanggeni. Yen sira swanana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar, matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wisanggeni. Antasena, Wadi. Lah kok dadi banjur sumaronong sowan menyaket kelawan makmu Ndrawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang wakmu Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjeng Iwun.
bocah nom dumeh ndugal kewarisan. Dumeh ndugal kewarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakabinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki tadi tanggung jawabe Satru Enggar Boruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatan malih jelas. Lah ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa. Tanpa digelar lan digulung Udawa. Lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatan para kawula aja nganti kasempyoke ngarat dan aku ing bakal misah ing padha regejegan kula semanggaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Bapak peranggul mungging ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungging alogo nggih kula menika tiyang sepuh masinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijaya Kusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garboruci, Siwa Ndrawati kudu maringake Sekar Wijaya Kusuma. Nggih. Kula menika nate boten kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima, ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngembukke watu. Ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Pak Garboruci. Ojo indole.
Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Ha iki padha-padha ambuhe ngene iki kok, Dik. Mas Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Mas Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggira Antasena namung kadosipun cocok idung. Aku dijotos Mas Setyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Mas Setyaki kaya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok iki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma teman ana. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula sampean ana. Mangkat to ning Karang Kadempel. Ya, matur nuwun. Wis anggene endi? Mengko wis anggene bakal sumusul marang kowe, Ger. Ya. Setyaki wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggene Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang Dewi nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mekaten. Setyaki wonten timbalan tumbun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda keladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ingatun sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki niki ngestaken dawuh Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki niki ngestaken dawuh Prabu. Bakal nggayuh kanugrahan. Syarat seranane kudu pustaka Jamus Klima Sada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone. Mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada nggir Tanjung Anom. Gatut Kaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten Bu. Sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani.
bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedapi kantuk damel. Mila samangke Gandeng Patuwa Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang samangke Garukaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pengamun-amun. Bebasan putung kabandemna remuk kasawurna. Kula mboten badhe kesah saking negari Ngawarta Prabu Patuwa Prabu. Mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah. Punten amit sang Klimantabi tirebena iki lho dene Demawaing Nawang Tuwak. Kok Prabu. Mboten ateges kula panika badhe kumawantun dhateng dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tan mandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kalian putra sami regejegan. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun. Mbok inggih turta malih Kyai Semar Badranaya menika slaminipun kula menika srawung kalian Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan Yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ning pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Nyuwun pamunten mboten badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa nanging ngawrat nemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Wonten dawuh minggira ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji kok dinggo salah gunake dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja lakon dosa.
aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Kartoca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klima sada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kepareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani kula aturi paringaken Paman. Lekas kita linuteng kidung katong katereng ngomong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat Dewa Bathara Antarja ora Prabu ingkang sowan eneng apa Lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipunutus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sak mangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging endinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala wa sowan kula. Dipuntus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngambil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Ayo binatang paresmaning jajalan sukertani baune iblis sanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe ku mau wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuk, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradan. Sing kodrat mapan ana ngepek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradan jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iku padha karo moteng-moteng tangane Cut Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Milih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Pati. Maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging barate aku kuwi menungso sing kedunungan rasa lha kok dadi malah kung sira ngendarat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa nek kene ditemtokke Antarja
Kresna, inggih Kakang Prabu. Kula ingkang raying Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarsena maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sanjabaning daging sajroning kulit. Kok ora iso digawa dening sapa wae? Sing iso digawa dening sapa wae ki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusaka ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala karo ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipunutus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggering Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Oh lho, inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten ngabaring ingkang kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun kanugrahan. Ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Nek ngaten Kakang Prabu ngedharawuh wonten Karangkadempel. Nggih. Kakang Prabu ngedharawuh wonten ing Karangkadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo. Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke Kakang Semar kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil Kembang Wijaya Kusuma. Iya Kakang Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil
Pustaka Jamus Miang Jimat Keliwa Sada. Kakang Semar Pranyata, leres Ndara Antarja to. Ya. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mong sekedap kok, niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhi kalipun Semar Badrana. Kilak tadet saliweran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet karang kadempel dumadakan ana kirat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar jumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbo kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggilangan setunggal menapa tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.